nek menungso kabeh lega ninggalno wulan poso justru langit bumi malaikat padha jerit nangis nang Gusti merga napa musibatan li ummati Muhammad ada suatu bencana malapetaka yang menimpa datang umat Rasulullah duduk mergo kula panjenengan ketelasan yatra mergo saking akeh digawe blanja napa sedekah blanja napa sedekah nek blanja masih akeh enteke lego tapi nek sedekah dhuwit 50.000 mesti sosok 48 apa meneh wong wedok nek arepe riyaya akeh sing dipikirno endi tuku klambi sandale yoga koplok takwa sarunge garwa endi tuku slambu spray ambek taplake endi tuku jajan reno-reno kae nyuguhi daya ngijalno rayatra kae mudik siap-siap kawan nang wong tuwa ambek nang marang tuwa kait ambekan 10 dina buwuan teko enten apa kata mari ngene daftarno yoga nyekolano mondokno balekno ambekan maneh 5 dina hajian wis diberangkatno gresik pun berangkat dereng pun berangkat napa dereng kloter pertama sudah berangkat sudah tiba di Madinah Masya Allah duduk krono ketelasan yatra sing nyebabno langit bumi nangis nang Allah tapi mergo Ramadhanu tajalla wa batasama tubalil abdi idza talaba Ramadhanu tajalla wa batasama tubalil abdi idza talaba arda maulahu bimal tazama tubalin nafsi bitaqwa Ramadhanu tajalla wa batasama tubalil abdi idza talaba Ramadhanu tajalla wa batasama tubalil abdi idza talaba arda maulahu bimal tazama tubalin nafsi bitaqwa Ramadhanu zamanul barakati Ramadhanu zamanul hasanati Ramadhanu zamanul barakati Ramadhanu zamanul hasanati Ramadhanu majalus salawati tasbu min nafsi bimaula Ramadhanu tajalla wa batasama tubalil abdi idza talaba Ramadhanu tajalla wa batasama tubalil abdi idza talaba arda maulahu bimal tazama tubalin nafsi bitaqwa sing nyebabno langit bumi malaikat nangis nang Allah merga kula panjenengan umat Rasulullah wis ditinggal ambek wulan sing mulya muga-muga tahun depan kula panjenengan karo Allah sik dipethukno amin digawe poso traweh sempurna pun nyaur napa dereng ngenteni Recep napa ruah nyaur poso lan cepetno mumpung iki selo Recep niku cek oleh apa wanter keliru digawe poso traweh sempurna iktikaf gak ditinggalno
tahajud duha bendino sedekah zakat fitrah ditumno dosa kula panjenengan merotoli kula jenengan suci ndak ada noda sama sekali kula panjenengan dibalekno kaya bayi fitrah kepethuk Idul Fitri nek wis kepethuk Idul Fitri kongkon ngake-ngakeno sapa jawab rekreasi iku silatur minal aidin wal faizin kullu amin wa antum bi khair kullu amin wa antum bi khair selamat hari lebaran mari bersalam-salaman minal aidin wal faizin maafkan lahir dan batin tola'al badru min taniyatil wadai wajaba syukru alaina mada'a lillahi da'i tola'al badru min taniyatil wadai wajaba syukru alaina mada'a lillahi da'i dhuribat alaihim dhillatu aynama tukifu illa bikhablim minallah wa khablim minan nas kabeh menungso niku ino kejaba menungso sing ahli ibadah nang Gusti Allah nomor loro gelem ngapiki menungso njaluk sepuro aja sampe gak nyopo ibadah sondol langit bendina poso Qur'ane dikhatamno sampai ledeh sedaya nek tahajud nek sujud 3 jam sampai bathuke benjut nek wiritan jebolno tasbih 5 sedina tapi nang wong tuwa duraka tapi nang dulure dhewe ngedoh ngelek-ngelekno tapi nang kanca nang tangga dijaluki sepuro emo lho gak bahaya ta Bu wong tuwa aja disia-sia akeh anak nyo-nyo luwe-luwe ndek wulan poso mae kongkon masakno buka sahur kongkon nyiapno anake telu ditetepno kongkon jaga omahe kongkon bersihno kadang nek masakane gak enak makne dilokno ditangisno ditenono Kanjeng Nabi ngimami salat Idul Fitri Allahu Akbar walillahil hamd enti ana anak krungu riyaya gak sungkem nang wong tuwa gak njaluk pendonga gak njaluk sepuro malah wong tuane disia-sia wong tuane gak disapa mongko salate anak posoe traweh iktikafe maca Qur'ane sedekahe zakat fitrahe gak diterima karo Allah langsung Kanjeng Nabi jawab amin Allahumma sholli ala
menatap wajahnya orang tua. Nadrul walid ibadah, persis koyok ganjarane ndelok Ka'bah. Ojo mblenger ndelok emak, ojo bosen ndelok bapak. Sing seneng natap wajahe wong tua. Sampeyan nek dijak ngomong perhatekno. Ojo diremehno. Dijak ngomong gak gatekno HP tok sing didelok. Enten napa mboten ngoten niku, Bu? Delok wajahe wong tuwa, natap wajahe wong tuwa ibadah kaya natap Ka'bah, nyucup astane wong tuwa, nglogrokno dosa, apa meneh jatah wong tuwa bendina, nyukupi kebutuhane wong tuwa bendina, anak wajib mlebu swarga digawa langsung karo Rasulullah. Mosok gak iso nyenengno wong tuwa. Atase njaluk sate gule ambek duren dilok-lokno. Nah, emak kepingin sate gule gak usah mangan rorno iringo nek loro. Gak polahe anak emang sing ditedo, tapi karepe anak iki njaga wong tuwa goroh. Masih wong tuwa njaluk lak ya kira-kira gak kira bendina. Sate lamun ditukokno lho nak gak kira tak entekno siji loro gawe tombo, tahu tempe nak sing bendina. Bu. Nek anak sak jaluke ditukokno, genten wong tuwa kepingin njaluk anak, gawani sing ngarepe kondo. Iya anake gak popo, sisiane gak pokro kaya mak lampir ngelok-ngelokno. Nggih napa nggih? Apa maneh wong tua kepingin seneng ziarah mbek kanca-kanca. Aku kepingin nak ziarah mbek kanca-kanca muslimat nanti mak nang wali limo mek sedina gak usah lunga ado-ado gak ono sing ngeterno. Engko nek nang jeding sapa sing nuntunno mulai sambat sikile loro. Gak dibudalno gak apa-apa nak. Nek ngomong aja didakwakno kuping gak kuat nak ngrungokno ndak. Pemene wong tua njaluk umroh. Haji antrine dawa, menawa ibu tak daftar umroh duwike sapa? Uwais Al-Qarani diangkat dadi waliullah, dikenalno langsung karo Allah, malaikat nyeksekno senajan gak dikenal nek ngene donya. Mergo diceluk wong tuane, "Nah, Uwais, dalem Ibu." Belum wayu. Ibu manggil kula ngersakaken napa? Aku gak iso kondona. Ibu monggo Bu, jenengan bejo, jenengan kepingin nopo? Pergi haji ke tanah suci, memenuhi panggilan ilahi, bersihkan hati, sucikan diri, mengharap Rabbul Izzati, tinggalkan negeri ke tanah suci, mengharap ridha ilahi.
labbaik Allahumma labbaik labbaik la Ibu monggo menawi ibu ngersakaken haji ten Baitullah. Kula sing nderekno, nak kowe kula gak duwe apa-apa. Aku ditumpakno numpak apa? Kula Bu sing gendong. Ibu jenengan kan sering gendong kula. Kula tasih dereng natos gendong panjenengan, Bu. Ibu jenengan sering nyuci klambi kula rina wengi, ngetusi, bahkan nyawii. Tangan kula niki tasih suci. Aja meneh nyawii. Kula tasih dereng natos nyirami. Napa maneh ten kelambi panjenengan nyuci. Menawi ibu ngersakaken haji ten Baitullah, kula Bu sing gendong digendong teko griya menuju Baitullah. Dari Yaman menuju Makkah ditempuh 2 jam kalau pesawat, karena ini berjalan berbulan-bulan sampai leteh dikile anake. Tutuk nek ngene ngarepe Ka'bah digendong ditawafno. Tutuk nek ngene pesaen baina Safa wal Marwah digendong ibuke diderekno. Wukuf monggo Bu, dalem ingkang derekno, dalem ingkang ngeterno. Terakhir tawaf, terakhir balang jumroh, ibuke digendong. Monggo Bu dibalangno bismillahi Allahu Akbar, langsung tawaf ifadah. Ibuke jerit, ibuke nangis, ibuke sujud, ibuke ndonga nang Gusti Allah. Rabbi inni qad madadtu yadi minka arju faidul madani. Rabbi inni qad madadtu yadi minka arju faidul madani fa aghisni anta mu'tamadi bi rasulillah Rasulillahi wal badawi min bani alawi salaku bil manhajin nabawi bi Rasulillahi wal badawi. Ya Allah ridho anwalati Gusti kula urip nek donya ridho mergo kagungan yoga sing nyenengno, anak sing saged nderekno kekarepan kula. Kula ridho, ya Allah ridho, ya Allah ridho anwalati. Langsung Allah sing ngumumno, ya malaikati isyhadu, malaikatku tolong seksenono kawula kundit donya wes al-qarni waliyullah mergo ibuke ridho.